sembung. Nemoni Semar ya. Karang sembung. Syukur ana pejabat njaluk pangapura, yen langka pejabat njaluk pangapura holwat sing kon goning kene panggonan banyu terus nang omah. Temonan marang sadengah manungsa sambungan tali pas duluran sinebat silaturahmi. Wis mangkat lakat dewa tinggal manungsa anane manungsa kang tinggal dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Jai. Mari ngendi mau? Jai. Eh wong mari ngendi sih? Ilang. Iya. Nyong ya tak ngilang kaya ngapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora bisa ya. Tak mancing maring alam prat. Oh, nyong kelingan iki. Ya. Heh? Oh, sapal kabeh iki perkara pusaka mustika marang dilema jebulane ning Karang Prajiman. Bener. Sebab mbiyen nalikane anak Jim kang arane Jim Goratahana dikalahkan karo bapakku, anake iki ora terima dia. Sing arane Jim Kampal ya. Sumusuk marang Karang Prajiman. Senajan aku wis dilara-lara dene wong Purwama dendang sing ala-ala nyong tumrap manungsa ijen prijen alias oknum manungsa, tapi aku minangka warga negara negara Purwama dendang aku isih tetep sayang, isih tetep melas karo rakyat sing pada morat marit dening orang yang para pejabat dewe. Jin Kambali balikaken pusaka mustika merah delima yen ora pandiane Syekh Nur Jimat tatak taker pati cekel sabuk bilang tatu. Thank you.
Pusaka merah telima ustak cekal genep limang tahun negara purwa madenda bakal tak lebur tadi bumi amus pejabati rakyati gak berarti balik penyakit kang bakal orang bisa resenabani iya cepulane si nyolong ya Jim kembali aku Syekh Nur Jimat balekaken mustika merah anjing maring sasela-sela ning wit-witan ya. Bulungane sadom. Ya, tak cekel wit-witane panas hawane kok. Metu. Nur Jimat Jim kembali bener konsingi nyolong nyidra pusaka mustika merah terima bener nyata lanang ada para tanding yudah lawan aku tau